Warna guruku. Karo Duryudana kakangku. Atih Sengguni, Paman Patih Haryo Sengguni Paman. Iso Ger, iso. Pun bapa tampi. Pangestunipun bapa Tampanana Ger. Pangestunipun kakang Tampanana. Pangestunipun Paman Tampanana Ger Bratasena. Yo, kapundi ana ing bumbunan. Rogol dayanilah daging kariwanan. Durna guruku. Ana dawuh apa? Apa pendhita Durna punika? Nimbali marang Bratasena. Ucok. Ger Bratasena. Ingri pelanggan samangke pun bapa punika Prabu Duryudana niku duweni rasa curiga karo pun bapa ngger. Ngendikane Prabu Duryudana Bratasena mapan ana ing Sukalima iku ana apa lah kok jebule tibake Bratasena niku. Bratasena iku namung duweni gegayuhan ilmu sangkan parane ing dumadi. Lah ing kripalenggan iki pun bapa arep takon karo kowe Bratasena. Wah, Durna guruku. Takon apa? Sida. Kowe gayuh ilmu sangkan parane dumadi. Kaya janjine bapa pendhita Durna. Dina iki Bratasena bakal diwedhar ilmu sangkan parane dumadi. Moro kake. Wejangin aku ilmu sangkan parane dumadi. Mengko dhisik ger. Wong sing jenengane gayuh ilmu iku kelakone kanthi laku. Kabeh-kabeh kepenginan iku kudu ana perjuangane. Nah, kudu ana perjuangane. Ning jaman siki wong sing gemati kalah karo sing nang luar negeri. Nah. Niki. Wong sing gemati siki kalah karo sing nang luar negeri. Nah. Mulane nek kowe gayuh ilmu sangkan parane ning dumadi kudu ana pitukone. Durna guruku. Aku kudu bayar nganggo apa? Ilmu iku kelakone kanthi aku. Mula saiki kowe kudu golek kudangane pun bapa. Kudangane apa? Siji, golek kayu gong susuing angin. Kayu gong susuing angin mapan ana ing ngendi? Mapan ana ing Gunung Reksamuka Alastri Brasara. Sing kepindho goleko Tirta Prawitasari. Tirta Prawitasari mapane ro ngendi? Mapane ana Segara Minangkabau. Lanjur Segara Minangkabau kuwi segara ngendi? Yen kowe mlaku ngidul, segarane nang kidul. Yen kentek atimu mlaku ning alor, segarane ora ngalor. Iku. Mula pundutane pun bapa siji, kayu gong susu ing angin, kaping pindho kuwi banyu suci Perwitasari, Ger.